sedaya para derek ingkang rawuh ketemu mriki pilih wonten sapate kula kali panjenengan sami nggih ingkang badhe kula aturaken mangke nggih derenge nyuwun bekti pangapurane nggih lan dumateng sedaya para pemirsa ingkang pamriksani nggih YouTube menika nggih boten ateges kula pamer kula namung kudu nggih maringi seketik undang pengertosan kali panjenengan sami sedaya nggih pindah ingkang badhe kula maringi seketik wacana perihal pusaka alam ya. Perihal pusaka alam kuwe wujude pusaka alam kuwe ya mana-mana tanah bentuk watu kayu lan pring ya sing jenise kuwe ciptaane Gusti Allah dudu gaweane manungsa ya. Jadi sing jenenge pusaka alam kuwe wis terbentuk tercipta ciptane Gusti Allah ingkang Maha Pencipta ya. Jadi sifat wujud pusaka kuwe kabeh mau ke hanya sifat sebuah lantaran sing kandungane ya kuwi anane ngandung mukjizat ya. Jadi sing wis tercipta kuwi ora bisa dirubah nang manungsa ya karena kodratan irodate ya asale Gusti Allah. Mulane menungsa sing nganggo kuwe hanya sifat kanggo sawab lantarane ning sing nganggo pusaka alam kuwe ya kudu nganggo ya doa panyuwunane ya. Jadi zat kuwe bisa berfungsi karena mujine karena nyuwune dongane ya. Jadi sifat piandel ning ora kena nggo mung gondel-del ya nggo kendel-kendel itu. Jadi di unsur sifat piandel kon dadi piandel sing apik ya sing migunani ya kanggo nyawapi jiwarakane dhewek ya sing wong sedhe keluarga ya sakeluargane ya tekan maring keluargane ya terus ya tapi semiringe tangga teparone sing apik ya sing migunani kuwi jenengane dayane pusaka alam kuwi batese ya sing batesi ya sing dawuhe ya menungsa hanya sifatnya kanggo sawab lantarane ya. Jadi wong kuwi kudu dadi duweni cekelan ya duwe sing gondel-ndel carane nyong ngandel mulane kudu ngandel kuwi kudu yakin. Jadi kekuatan kuwi dadi menyatu karo keyakinane sing nganggo yakine karo sapa ari Gusti Allah ya sing Maha Pencipta kuwi ya. Jadi fungsine muji duwe pusaka alam zate berfungsi. Jadi tujuane menungsa pe nyuwun ngingatane Gusti Allah apa? Ya, mulane kudu sing apik. Ya, sing migunani sing bermanfaat. Aja sing ora apik, ya. Ya kuwi dadi lupu, ya. Anane pengertian pihak pusaka kuwe gimana? Lan daya mukjizate ki beda-beda, ya. Kadang bentuk wujudnya pun beda-beda ya. Kadang wujudnya portal paten orang karo-karo kena durung mesti orang apik kegunaannya ya. Jadi kabeh tergantung niat insune ya menungsane sing nyekel wong sing nyekel kuwe. Didasari niat sing apik ya sing bener karo Gusti Allah. Jadi dayane kok berfungsi. Ya kabeh memang beda-beda ya kegunaannya. Beda-beda. Nah, nek wong kowe sing duweni pusaka kuwi semakin nata ya pikiran atine kalau pengkajiane ya hening ciptane kuwi jenengane duwe fungsi kelebihan nang badan jasmani rohani jati dirine berfungsi ya. Jadi kok bisa ngerti ya oleh petunjuk pitutuh kegunaane pusaka ki nggo nyawapi nglantari kaya piye. Jadi intinya nyawapi nglantari ya. Jadi Gusti Allah nyiptakna
langit bumi saisine kabeh migunani sebab ciptaane Gusti Allah ki maha sempurna lan sempurna sing diciptakna ya ngono. Jadi ciptaan keagungane si Maha Pencipta ki sempurna ya. Jadi ora sempurna ki nang manungsane sing guna-guna. Ya dadi pusaka ke akeh kekurangane, mergane apa? Ya. Pusaka kegunaane tujuane kok apik kok ora apik. Ya. Gunane jadi anak pusaka bisa bantakalani. Kuwi jane sing bantakalani kesalahane langkahe manungsane. Dudu sakang prihat pusaka. Ya. Jadi urusane pusaka iki karo gaib, ya, gaib. Ngono. Gusti Allah ki maha gaib, ya. Jadi gaib kuwe ya apa kersane nang Gusti Allah. Mulane wong menungsa ki mempelajari gaib ora gampang. Jadi wong bisa mempelajari gaib ki bener-bener hening ciptane. Ya, cara wong Jawa ke latihan ilmu ya ngeraga sukma ya ini wujud sina ya kayak para waliullah gue kan wujud sina ya jadi kayak bentuk wong papa gue ya hening cipta gue ya kayak bentuknya wong papa sila tapaning nang omah wong tapa kuwe ora kena ngerpa ya ora kena ngalala ora kena murina jadi ngendegna babagan daya panca indriyane ya pikiran atine dendeg ya dendeg dikendhokna kabehan ben ngono wujude wong pertapa kan ae kuwi kono kowe dadi njaluk diparingi wujudnya apa sih jaluk disuwun gue ya gitu. Jadi wong arep ndonga panyuwunan gue sing jenenge ucapan kayak ucap janjine dhewek ya penyuwunan kayak ucap janji penyuwunan ya. Mulane aja janjian ya anane wong nyuwun ing ngarsane Gusti Allah sing maha kagungan kuwi aja janjian sebabnya Gusti Allah ora pernah menjanjikan aring seluruh makhluke lan ciptaane. Gusti Allah maringi kehendak ya kersane ya dudu janji Allah ya nek janji Allah ki sana Gusti Allah ora pernah menjanjikan ya apa sing lakoni A ya oli A berarti lakoni B ya oli B gini mboten karena keadilannya Gusti Allah ya jadi orang nana janji Allah orang nana ya anaknya kehendak anugerah anak itu jadi kayak dewek pada latihan duweni suatu pengertian ya nang penataane anane wong donga anane wong di pusaka ya jadi pusaka ki nyawa pinglantari pertama ya jiwanakane tewek ya nek tanggung jawab ya sakeluargane ning ya njaluk karomah sing apik lan bener sing migunani sing bermanfaat ya idunya lan akhirate ya pernah ya no jadi hanya wacana pengertian ya jadi engko bisa ngerti kowe wis dipraktekna ya dilakoni nang inti rasane kaya ngapa nang pituduh kawruhe kaya ngapa nang lakone nyatake dadine kehidupane kaya ngapa ya nah kowe mlebu nang cara undangan Jawa ke kudu titen karo praten ya mek wong titen karo praten kuwi kaya mengguna ya sekolahnya ke latihan ilmuannya ke awangan ya duduk karangan tapi awangan ya nyong kudu bisa ngiteni kayak awe A B ya nah setelah nanti nyong lateni ketekunan nih ya
Mulane anane wong kuna dudu ketinggalan zaman ya. Justru wong kuna sing bakal bisa ndandani zaman ya. Nyawapi ndandani zaman ya. Ye. Wong kuna kuwi sing bakal bisa ndandani nyawapi ndandani zaman ya. Karena zaman siki kuwi zaman wis ora karu-karuan ya. Campur baur jenengane. Wis anane tawur ngawur ngadur ya. Mulane kono pada anane di kumpulake kon pada duwe ulangan pengertian. Pengertiane kanggo nata uripe dhewek, nata pikiran atine dhewek, aring tumindak lelaku lan lelakone nggih. Sepadosa ingkang sae ingkang dipun tindani Gusti Allah ya. Jadi mesti ridhone Gusti Allah ya. Leluhur mesti jalani ya restune kan nggih ya restune para leluhur kan jalani titahe ya. Dene kono anane Jadi wong urip ya kudu bisa bebrayan karo para leluhur dhewek sing pertama lan karo para makhluk sing jenengane jin ya, sing ora ndene akal. Ning ketaatane jin ke ngumpuli ketaatane manungsa. Ya. Kuwi anak jin wis taat ke manungsa Allah ketaatane ya. Mulane pada brayan ya. Brayan bareng-bareng anane urip nang alam dunya lan alame ya. Kinae kuwe menungsa di pekaloro jasmani karo rohani. Jasmani nggo sing neng wujud, rohani kuwe bisa nggo neng sing gaib. Linodan Gusti Allah iki Maha Adil. Gusti Allah selalu nyiptakna ke sepasang kabeh ya. Langit bumi ya. Lanang wadon ya mana ya. Nyata karo gaib. Ya contohnya kayak gitu kan. Mulane perlu dipahami nggih. Niku namung seketik nggih ibaratnya secuil kangge ulangan pengertiane ya. Ya, dudu mengajari ya, dudu ning awe pengertian titik ya. Kanggo kalau panjenengan kabeh supaya bisa ya nglakoni tindak tanduk sing apik lan bener nggih. Cekap semanten nggih pilih wonten salah pate jira kula nyuwun peti pangapurane kali panjenengan sami nggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.